kan di musim tan durian ne ison tewe dong waya panen dipetik wong liyo. Sun cawi cawi si, sun joko lan sun rumyanti, yo mung riko sing piso kekyanti. Cawi cawi si, sun joko lan sun rumyati, yo mung riko sing piso kekyanti. Wis cukup isun dewek ngerti parantiani, welas iki kelawan puji sing piso diati siji. Manggian-manggian ni kembian mekar yoro bisa dipetik wong iyo isun pusing bisa ngelilo rojo brono hangerek so welasih hati bisa ketiki sunung bisa percaya marang Gusti makiyo kontakan di musim sunung bisa nuruti riko dipo.